Niki Ngamarta kok larone akeh banget to Sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki, ceplokke ndok enak banget iki. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risike. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih. Danging pun Kakang Dimas Werkudara. Barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan. Ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mula kaki timbalono barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turut ana. Jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dagi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong Mangsa Baranga Purbawasita pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang-tawang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to Sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki, ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah, ngandera mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripun dayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikaning ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku samberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong. Nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha kanthi harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risike. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjo nggih Ndara. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong. Nuwun wonten pangending adhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron kelapa.
Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngesa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sakarepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang jero nganu ya wis senengno wae Bagong. Ngaten bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone wae ambruk ora dibenake kok. Ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha, niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep mbangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Turaharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun boten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atosing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya.